Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing ngerti lagu iki. Oke, lagu ini memenuhi permintaan saudara kita Hendrik yang ada di Panguan, Sleman. Selamat mendengarkan ya. Matur nuwun. Sami-sami. Tak tulis layang kangen iki dinggo kowe saya ngempet kudu rasa katresnanku nadyan atau panggonmu ra bakal talalekake tunggu laku dan jaga hatimu untukku. Rasa sayang iki ra bisa lali nganti wis tekaning mati janji tulus ramung ana ing ati mantep rasa lan jiwa raga iki. Goyang terus, Asik terus digoyang. ayo Dewi yang ada di Panguan, goyang terus sambil megat-megot. Senadyan ado panggonmu ra bakal talalekake tunggu laku dan jaga hatimu untukku. Dongano aku karo restumu sabar ngenteni tekan baliku. Tak jaga rasa kanggo awakmu, semoga dirimu juga begitu. Titip layang tene iki muga bisa nambahi ati panyuwunku siji kanggo awakmu jaga rasa lan katresnanku. Tak titip layang kangen iki muga bisa nambahi ati panyuwunku siji kanggo awakmu jaga rasa lan katresnanku. Mantap. Terima kasih banyak. Sama-sama.